saderengipun pasinaonan kita wiwiti. Nggih, monggo kita nyuwun donga rumiyin, nggih. Napa ketua kelas monggo saged dipun pimpin donga. Kanca-kanca saderengipun miwiti pasinaonan dinten menika, monggo sesarengan nyuwun donga. Donga dipun wiwiti. Donga. Nggih. Matur nuwun sarani. Sinambi niku, sinambi jenengan kesehatan tulis presensi rumiyin nggih. Oh, sampai presensi nomor dari. Heeh, cobi. Brilian. Intan. Maisila. Saniki monggo panjenengan sedaya saderenge miwiti pasinaonan monggo jumeneng sedaya. Kita cek nggih. Kelengkapan wonten ingkang damel atribut salianipun SMK utawi pasinaonan saged lancar. Nggih, pun yo malih. Saniki kurang teh ingkang panjenengan siapaken inggih menika wonten HP. Sampun disiapaken? Pulpen? Buku tulis, buku paket sampun nggih? Alhamdulillah. Nggih pun. Tujuan pasinaonan dinten menika monggo sampean kersani layar. Nah, mriko tujuan pasinaonan nggih mriko nomor setunggal panjenengan sedaya saged damel teks pacaturan sederhana. Saderengipun mlebet wonten ing pasinaonan, nggih, tulis takon iki ya. Sinten ingkang tasik kemutan, ya, kemutan iku kelingan. Nggih, ngenani pasinaonan minggu kepungkur. Monggo tangan. Kula Bu. Oh nggih, brilian. Monggo. Napa? Materi kalau ini nggih menika materi unggal untuk Kalau ini minggu ini nggih menika moko alus ugi kromo, nggih. Minggu ini saniki benten malih. Nggih, saniki benten malih. Panjenengan sedaya sampun dipun share nggih nggih. Di Google Form, cobi HP-nipun dibuka rumiyin. Sampun dibuka sedaya? Saniki cobi dibuka sampean kerjakan rumiyin. Nggih, wonten gangsal pilihan ganda. Menika sampean kerjakaken ora usah nyun. Oh, pinter. Monggo, pundi senani wekdal udakara sekawan menit. Monggo. Wekdal kirang kalih menit. Monggo, sampun ingkang iring nggih. Wangsulanipun sampun gangsal cobi tulis gelem. Wonten sinten iki? Brilian sampun medal. Sinten sadurunge tangan? Oh, Andika Pratama. Iki sinten iki? Ya. Istri Bayu Sejati. Nah, ini sampun wonten suratnya nggih. Nah, 80 Istri Bayu Sejati. Brilian saya petang polo. Andika Pratama 60. Menawi panjenengan sedaya migatekaken nulis mangke insyaallah menika bijine panjenengan saged meningkat ya. Nah, pranyata sampun sedasa nggih. Nulis rampuni. Panjenengan sedaya mirsani iki video. Ibu, sonten-sonten kok tak sekituk yo. Iya, Dek, durung rampung iki. Kasih nopo to Bu? Resik-resik, Dek. Lah, iku menapa ingkang panjenengan nampa Ibu? Iki aku uga arep ngambil wit gedang sing dijaluk karo bapakku kae lho. Oh alah, nalika wingi sonten kula nggih mireng menawi Bapak sambat kaliyan Ibu berbakan menika. Nggih, pun
menika video pacaturan utawi apa? Dialog, nggih. Nah, kinten-kinten sasampune Bunis nampilaken video pacaturan nggih. Sinten ingkang gadhahi pitakonan? Sinten ingkang badhe nyuwun pirsa monggo. Kula Nggih, Rizky Bayu Sejati. Bumi nasib bingung, nanti kalau bersama Wauda, ingkang video wauda. Nggih. Kinten-kinten sinten ingkang saged mangsuli niku wau percakapan utawa pacaturan antawisipun Andre kalian Ibune. Nah, gunakaken basa napa nggih? Basa Moko. Basa Moko inggih menika diandharaken kalian Ibune. Menawi basa Kromo diandharaken kalian Andre. Kromo Nggih. Saniki dinten menika awak dhewe nyinaoni ngenani Moko kalian Kromo alus. Moko kalian Kromo alus. Monggo. Unggal go basa Jawa sajroning pacaturan. Dados pacaturan iku yaiku omong-omongan nggih. Wong loro utawa luwe. Nggih. Puji pengertian wong pacaturan. Dados sampeyan menawi pacaturan kalian wong iku mboten asal sak penejo, sak karepe dhewe. Karo gurune, "Halo, Bro." Ayo, sapa sing kaya ngono? Mboten-mboten nggih. Nah, basa kang digunakake nalika pacaturan. Basa kang digunakake kudu empat papan nyocokaken sing omong-omongan lan sing diajak omong-omongan. Wujude yaiku ana papat, ya. Ana moko lugu, moko alus, kromo lan kromo alus. Ingkang dados punjere pirembagan utawi pasinaonan kita dinten menika. Inggih menika basa moko lugu. Basa moko lugu inggih menika basa sing kurang kacampuran kromo blas. Tanggone basa moko lugu sekawan saora-orane wonten kanca padha kanca, wong tuwa marang anake, guru marang muridé, lajeng bapak utawa ibu marang rewange utawa adine. Monggo saniki diwaos sing dadi marwasa yen menika saroni sing dados Pak Agung ya menika Aul. Monggo diwaos nggih. Sugeng sonten Pak, aku matur sekedap. ya ini pinarakan ngebudisi. Saniki panjenengan sedaya berhitung nggih. Berhitung. Jenengan sedaya ngitung setunggal kali 3 sekawan ngaten nggih. Ya, berhitung setunggal kali 3 sekawan menawi sing setunggal berarti ateges kelompok setunggal. Kali berarti kelompok kali lajeng sateruse ya sama sekawan. Oke. Monggo. Monggo. Cobi diwiri. Rizky Bayu Sejati, setunggal. Sudah kali itu Sekawan. Benar, kali. kawan. Sudah Kali. Oke, monggo panjenengan ini ya, monggo segera gabung. Podo sunggal, kali podo kali, tiga podo tiga. Monggo, doyan. Dengan gunakan utawi nyerat teks pacaturan. Monggo, lumayan. Nah, nyanyi lumayan ya, ya. Kamu kan pegang gitu pikirannya, aku sih ngomong ya dia. Nah, monggo perlu. Budi semangatku, ini semangatku. Semangat. Nyanyi ya. Kita nembang dolanan. Setunggal kali 3. Setunggal
idenya dituangkan ya, gagasan. Niki sampean ginakaken nopo lan rama halus. Maksudnya tembene mriki dados sinten? Nah, ini di bawah ini ya. Dados bapak gitu. Nah, ini Budi, Ferry, dan ya monggo kelompok pundi rumiyin ingkang badhe presentasi angkat tangan. Kelompok pundi rumiyin? Oke, sila monggo jumeneng. Oke, para siswa, bisa kita duduk ya. Dudutan itu kesimpulan. Terus kita duduk menawi ngomong halus menika basanipun halus sedaya mboten wonten kromone mboten wonten mumpune bablas. Ya, kangge ngendikan ngomong halus menika kangge ngendikan kalian guru, bapak ibu lan juragane utawi tegese tiyang ingkang lebih tua SMK di sebelah Sarirejo Kabupaten Lamongan menika kedah ginakaken punggawa ingkang tenanan lho ya. Saora-orane belajar sithik-sithik ya, sithik-sithik. Paling ora ngene, nggih Bu, mboten sampean panjenengan. Bu jenengan, nah mboten nomor Bu jenengan, Bu sampean. Mboten asal ya. Nggih. Paham sedaya nggih? Nggih. Mari sampun paham, sebagai LKPD nggih menika kangge sampean kejawen. Wonten biro. Para siswa-siswiku, wonten pitanganan apa mboten? Tasik mboten wonten nggih? Minggu ngajeng panjenengan sinau tembang mocopat. Nyanyi-nyanyi ya, nyanyi-nyanyi kalian tulis. Sesarangan nyuwun dulu. Dengar dipun nggih. Dengar. Mohon berdiskondasi. Wassalamualaikum